budayawan yang emang nek ora kaya ngene iki ora kenal Mbak Tatin. Yang streaming itu nggak kenal kalau ada budayawan ketoprak kayak Mbah Siono, Bu Sipe ya. Ngono kuwi ngertine omong sinden lah apa. Iya mulane ya panjenengane Pak Haji terus ngaturi panjenengane Mbak Sipe karo Mbah Siono. Kaya ngene lho ketoprak yo aja kaya ngene ngono ben ditunjukno. Ketoprak. Ketoprak. Kaya wong celat iki mun ngene. Ketoprak. Ketoprak. Yen iki onten umbele kok, Mbak. Ketoprak. Umbele. Ya. Nggih, matur nuwun Mbak Sipe kalih. Mas Dalang, Mas Geter, Mas Gading. Kata lepatipun nyuwun pangapunten. Sampun sae. Kripik gedang, kripik tela, sithik edang kula tak mriko. Pareng. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, Mbak Tatin. Diselani pamulutan dhisik. Iki saka panjenengane Mbah Sawidi Ngrenak Lor RT 04 iki mbok menawa Mbak Elisa kelingan wong biyen tau bintang tamu nang kono. Sing nalika Mbah Sawidi wayangan aku karo Mas Gading kuwi wayangannya dalam rangka meresmikan kandang wedhus nek ora kleru mbiyen. Nggih. Ning Mbah yo pancen bener kok mbiyen meresmikan kandang wedhus. Kandang wedhus lho. Lakone mbiyen galu kaca wisuda mbiyen. Nggih, muga-muga sok ngetok peralon wae ya wayangan ya, Mbak. Dadi ya wayangane seminggu ping 3 paling ora. Ya wong ya putrane Mbah Sawidi iki le nyambut gawe ning luar negeri. Ngersake lagu Tiwul Gunung Kidul sing dikersake Mbak Oriza kalau Mas Janu nyawer 200.000 Mas Janu karo Mbak Oriza. Yo Mbak Oriza Mas Janu disepoti nganggo buka simbal Mas, ora ngira. Ora ngira jebul aku ora ngira. Ayo nu coba saiki nak kaya Mbak Orizaran wis kulino nyuwara saiki coba sing nyuwara dienggo penutup Mas Janu kaya wong bingung ngono coba nu kaya dilaras kaya wong bingung ngono ayo nu kaya wong bingung kok sentrap-sentrap lagi pilek Mas Janu ora apa-apa. Lagi pilek ta Mas? pilek ngandap. Awi kok ya sing direkwesi Mas Janu kok ya. Mongko Mbah Sawidi iki rung tepung lho karo Mas Janu. Ning mbok menawa Mbah Sawidi iki kulino mresani nang nggon YouTube mbok menawa. Padahal pales orane. Ora apa-apa. Tiwul Gunung Kidul ya Mas Janu duet karo Mbak Riza. Aja semlang iki sawerane iki hake panjenengan. Nggih minangkani pamunutan saking Mbah Sawidi saka Ngrenak Lor RT 04. Nggih. Yo buka saka balungan kena saka kendang kena. Monggo Mas. Asat dan ngopo wajib apa
ireng. Tak pikir sampeyan lali mas karo aku cah gunung kidul. Karo cah gunung kidul ora lali aku. Gaplek lan diumbul watu lintang apa watu kapur babakan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur. Sari saja gunung kidul ati umpul mas gunung kidul terus ulen ora akrakal baron lan kukup mas kabeh papan asat sing ngopo wadi apa dipun pinangkani Tiwul Gunung Kidul Mbak Sawidi. Iki ana bebungah saka Mbak Sawidi ya diparuk biahe loro. 200, Oriza 150, Janu 50. Ya ampun kados ngaten ya kudu adil. Ha iya. Matur nuwun katresnanipun Mbak Sawidi. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Mbak. Nggih, panjang yuswa. Panjang yuswa. Wedhuse ya saya nak permanak saya akeh. Mbak kula nyuwun siji Mbak wedhuse. Oh, ayo kok. Oriza iki ning omah ya sambene ngingu sapi kok ya saya. Nggih, nggih wedhus nggih sapi. Apa Mas? Merah sapine sapa? Merah sapi. Mempeng nek kowe merah sapi. Nggih, matur nuwun Mas Janu. Sakniki mawon nggih. Ayo diparosi santai mumpung saya ketemu. Niki Mas Janu. Kena nggo latihan nyanyi. Nah, lu latihan nyanyi kok dienggo ngadepi sasi sepi. Nggih, sampun, nggih. Matur nuwun. Kembali ke Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ya. Iki ana nganu Mas Gading sampeyan mau Mas Gading ana pamundhutan apa mau? Dasenten kijing miring. Isih ana kijing miring. Heeh. Nggih, Mak Cangik Yulimbo, ini juga mau kirim-kirim salam buat penggemar-penggemar kita yang sangat awet dari tahun 2018 sampai sekarang tahun 2025 itu saking tresnane kalian Mas Gading, Pak Geter, kalian warga Laras menika. Salah satunya Sobat Ngebiar Indonesia, inggih menika Pak Lisdianto sembah nuwun. Tadi ada kirim-kirim tondo tresno buat sinden-sinden sama Wiyogo. Akeh banget kok. Ya makasih. Wong sinden mau 5 yuta dhewe, nggo yoga 5 yuta dhewe. Wah, luar biasa. Ini penggemar yang sesungguhnya saking tresnane. Ada PWKS, ada Boloseno, Sobat Ngebiar. Apa nah ya? Akeh banget itu semua penggemar yang sangat loyal kepada almarhum Ki Seno Nugroho. Sampai sekarang Mas Gading meneruskan. Nah, menika supportnya luar biasa. Nanti kita kirimkan lagu kesukaan beliau Mawar Kuning. Ya, iki Mbak Elisa ya kejawa Mas Gading, Mbak Elisa iki ya sok mayang barang. Wah, sesuk elok tanggal Desember iki 17 karo 28 ya lagi iki Mbak Elisa mayang 2 hari bladek. Aduh, aku ya ora ngerti ya kuwi ya.
Sing penting apa ya? Kalau ada tugas itu katanya kalau ndalang itu kalau udah ditugasi ya harus saguh gitu kan. Iya, nek tanggal 28 sesuk tak genderino. Ning sesuk sing tanggal 17 aku ora iso melu nggone mergo aku ya mayang sambatan ning nggone sindenku Kulon Progo sesuk. Sesuk tanggal 17 tak genderi. Wah. Luar digendari karo gading esuk. Oke, tenan lho, tenan lho. Iki ya nganu Mbak Elisa, Mbak Tatin luar biasa. Sing nang jaba penonton bludak iki. Lagi saestu wau nggih. Kula iki teko wau nggih lang dadak buka-buka. Ya senajan ora iso mlebu nang kene wong kekepeng gedung ning kono kuwi do mresani lumantar layar tancap. Makasih. Nggih, pokoke sing do nonton, sing do rawuh didongake panjang yuswa. Rezekine lumintu kabeh. Amin. Sehat, sing jelas sehat sing utama. Nek wis sehat wilujeng slamet. Waras di papan waras. Ya. Sehat ora waras yo. Nganu Mbak Elisa, panjenengan yo di-request dhewe iki. Napa nggih? Saka ngendi? Saka Jepang iki. Selamat malam Sugeng Dalu Ki Dalang Mas Gading lan Ki Geter nyuwun melati rinunce ingkang nyekar Mbak Elisa ya. Saking Jepang. Matur nuwun. Yo dipinangkani dhisik kijing miring dhisik ya. Wah, kijing miring. Mengko terus sambel kemangi sing dikersake Mbak Ayu mergo Mbak Ayu yo ping pindho nyinden nang daleme Pak Priya Blitang. Nggih, siap. Menyuruh bukane saka Bonang. Yo Pak Bonang Joko. Yo kendange sing tragel kene iki. Nek tragel niki kula suwun sinden-sinden sangu setunggal-setunggal nggih. Ya, parian sinden-sinden. Parian nggih.
sih? Boko siji sa. Nah, dicetake iki mau piye parikanmu piye? Iringane garingan. Nano. Kathok ireng. Kathok ireng dipaske. Kathok ireng. Klambine ireng. Kathok ireng klambine ireng. Terus Neno. Arep cuma dhuwur pengisor. Piye to, Pak? Sandal jepit, kacamata. Piye aja? Terus jawabe apa? Nano. Aku seneng kowe, seneng ra duwe duit. Minggat kono. Oh, lah ya ngono. Dadak baleni yo. Lah ya kan ra cetha mau apa? Karepe apa? Nek ngene kan cetha. Kok iso ireng ki metune ireng ki apa? Ngono kan. Ora salah le mbayangke, gitu lho. Jejere Mbak Ayu kuwi. Iya. Ayo, yo nyontrol bojone yo. Nyontrol bojone. Ayo, karo ngeling-eling. Le ngendang deg-degan. Ya sing Mbak Neti wis mikir dadi begitu nang kono langsung cul ngono ya. Tuku arit menyang Ngawi yen ra dicepet kok ora muni. Ayo. Dilebokke Mas Kis. Dilebokke ora? Kanggo lebokke ora kowe iso lebokke ora? Lha iki sing bawa sing muni bojomu lebokke tungdelep ngono lho langsung. Baleni yuk. Neno. Tuku arit menyang Ngawi yen ra dicepet kok ora muni. Ayo Mas ijing miring. Ayo Mas ijing miring. Tanjung Perak akeh padute rasa penak rakyat dudute. Ayo Bu Neti yo. Ayo Bu. Deg-degan tenan ya. Kae mbok tok urus cakepane Bu Pras mau. Ayo, kok ora jengking ora mlebu iki. Ora dijembeng. Kok jembeng apa jengking? Baleni Bu, baleni Bu niki kudu tak jelaske. Ya Pras kudu tanggung jawab ngono kuwi. Piye mau? Ayo. Tergandeng momot tebu yen ra dijembeng ora mebu. Lagi apa? Apa variane apa? Kuwi pancen saru ya. Aku iki ngono kuwi takon jelaske supayane ora ketok saru ki piye, batangane iki apa ngono lho. Ya maklum. Nganu Mbak Tatin. Malah ngeglo. Nglebokke dom kuwi lho. Alah kudu nek sing nglebokke dome dijembeng yo. Nek sing nglebokke dom kuwi tuku welut ning Kota Baru nek ra dimut ora mlebu lah kuwi. Kuwi wis karepmu saru ya sebrang. Pasrah kok. Nek sing jenengan kuwi nek ora dijembeng ora mlebu kuwi benek nganggo kaos kaki. Benek apa kaos kaki? Nek benek kan wis bolong, nek kaos kaki nek ora dijembeng ngono ora mlebu. Ngono lho Bu. Ibu ya ora apa-apa nongkrong kulino wis suwe banget ora di ngono ya. Dadine lali. Ayo. Mah ra gelem pokoke sing saru mau. Heeh, Mas. Ya sekarang apa-apa kan ibu ya wis jenenge wis suwe ora kok. Wis suwe ora. Dadi ijek pengin ora Bu? Ya jane iki. Isih karep ya Mbah ya.
Ya, matur nuwun iki mau kijing miring saka sapa Mas Gading? Saking Bapak Agus Delingo Oh, Batul. saka Pak Agus Delingo, gubuk asmara kalih kijing miring wis dipinangkani. Ya, saiki minangkani sing saka Jepang nyawer 200.000 sing digersake Mbak Elisa. Mbak Elisa Melati Rinonce. Ngagi bawa napa langsung Mbak Elisa? Lajengan mawon. Lajengan nggih. Iki kula piyambak napa wonten kancane? Kersane panjenengan sing dikancani sinten? Kancani Bu Neti Sulandari. Oh iya, ngajan. Bu Neti. Coba nek Bu Neti Wulandari iki disepoti sing nganggo goyangan iki apa? Mari berdendang, yuk kawan, mari bernyanyi. Asik. Ayo kali kak. Tung teng dulu tak dong tuh. Sukaria ringankan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaafkan. Mari berdendang yuk kawan, mari bernyanyi, mari berdendang yuk kawan, bersukaria. Hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaafkan. Iya, sampun samapta. Mbak Elisa nyuwun dikancani piyai sing alus Lah, lembah iya. manah. Sesuai dengan lagu yang di request. Nggih, Bu Neti nyuwun berkahipun nggih Bu Neti. Yo dedek piateke kan sami kan. Dhuwur. Nggih, menika Melati Rinonce nggih Bu. Minangkani dari Jepang loh, adoh-adoh ya. Dari streaming tuh yang nonton tuh dari luar negeri kathah Arab, Saudi wonten, Jepang wonten, Amerika. Pokoknya mendunia. Nggih. Jos. Boten sangang ibawa nggih. Mboten sah, Oh lajengan iya. mawon. Engko isih ana sambel kemangi barang. Naneno neno nonino nonino. Yuk. Lekai wos mrene nyangking kembang Melati Rinonce tondo tresno tetep ing kasaku aneh. Dua kali nopo disambung dangdut nopo? Ya, dangdut tipis-tipis apa Mas? Melati Rinonce. Tetep Melati Rinonce nggih. Di dangdutke ning tipis-tipis. Siap. Ora muspro olehku ngebon karo Mas Lika. Nene iki pesangonku mawa kuning
Ingkang saking Jepang sampun sah. Nggih, sampun sah. Saiki sing anu ya Mas Gading. Nggih. Ana meneh kuwi. Enten mulih niki. Apa wacake sih? Saking Pak Lurah Sidomulyo. Heeh. Pak Hari Sontor. Oh, Pak Hari Sontor. Nggih. Oh, Sidomulyo. Niku tulisane Sidomulyo. Oh, wis tau wayangan Mas Gading, sok karo wayangan Mas Gading. Lagune Lali Janjine niki. Oh, lali janjine. Ya, siap. Nika sekalian ngirim buat sobat ngebiar Indonesia ya. Siap. Mawar kuning terus nanti ditibake lali janjine rame-rame nggih. Ya. Sing lali janjine sapa wae Mbak Elisa? Sing Oh, nanti rame-rame aja. Oh ya. Tapi mic-nya berapa ya? Oh, 3. Ya, Mbak Tatin ikut berdiri dong. Nah, iya, Ya. Oh, yang Ayu sendiri tadi apa? Sambal kemangi. Oh, sambal kemangi nggih nanti. Pelok mumpung pelok. Iki mumpung pelok. Nggih, mawar kuning dulu. Terus nanti Sama lali janjine. Ini tambah siapa? Rame-rame aja nanti kukur. Etok-etoke nggawa iki ra apa-apa, nggo kipas apa nggo gendul-gendul boleh. Maksudnya dikon maju apa ora? Ya ngene aja, kamu di sini, aku di sini. Oke. Ya. Mawar kuning ya. Yo, mawar kuning sik, yo. Spesial buat sobat ngebiar Indonesia. Terima kasih Bapak. Atur sembah nuwun. Berkah barokah. Matur nuwun. Terus lanjut. Lali janjine apa sambal kemangi? Oh nderek, monggo. Ya, lali janjine mengko digo penutup wae, saiki sambal kemangi dhisik. Monggo Mbak Ayu ya. Ya, Mbak Ayu. Oke. Ya coba disepoti Mas Wondo nak buka jalan kepiye Mbak Wondo? Iso dompo kaya wingi ora? Didesak ngono coba.
Menyerah ayo tak bukan yuk dodokan keprok Duk-tak dudung Duk-tak Ayo Mas Lika nuwun Mbak Ayu. Iki nganu Mbak Ayu. Iki panjenengan sing ngersake Pak Priyo Blitan. Oh, Pak Priyo saking Blitan. Ya, wingi ya biyen jaman aku mayang rono ya karo Mbak Elisa, sampeyan yo nderekke. Dilalah biyen Mas Kiswan ya melu rono terus wingi sing ditimbali mayang nang ngene Pak Priyo Mas Kiswan. Nggih, sampun kaping 3. Nggih, sampun kaping 3 rencana Desember sesuk arep nimbali aku meneh. Kula dijak mboten. Ayo insyaallah sesuk dijak. Nggih. Sesuk kono karo bojomu nek ora tak jak ya bojomu sesuk protes ya. Lah iya ndak kualat engko. Ah iya, iki panjenengane Pak Priyo transfer 200 ning sing 200 esuk le transfer. Lah mengko tak talangi dhisik 200 ki nyatus eding rak ngono. Oh, talange teles. Ayo le transfer liwat aku kok ya. Oh iya. Ya, sambel kemangi rasa nganggo bawa ya nek ya. Nggih, langsung mawon. Langsung buka kendang wae. Tak tumblang, tung tak nong ning nong. Ya rampung no rasi tembang. Kono wis entek Mas Gading. Ya apa-apa kok wis rampung. Sampun, sudah. Request udah habis kok kono. Sudah. Ya, ayo Mas Lika. Naki enten malih. Yang ini masih ada podang kuning dari morotuane Mas Gilang ke Morojati. Oh, morotuane Mas Gilang. Nggih, menika sampun nyawer 900. Oh, siap. Ya mengko dipinangkani. Apa ajeng langsung dimedlen apa pripun? Apa mangke mawon? Beda patet. Patete padha ning rasane nek Banyuwangi kok terus ning podang kuning ki rasane kaya kaya ora nganu, ora klok cara-cara ki, ora sinkron. Yo buka kendang Mas, tak tumblang.
Priyanya, ndakne darane aku korupsi. Nggih, matur Ya, nuwun. diaturke matur nuwun Pak Priya. Oh ya Priya. mresani ning daleme. Ya, lanjut Mbak Elisa karo Mbak Tatin minangkani pamulutan podang kuning bar kuwi terus minangkani pamulutan saka Pak Heri. Sapa Pak Heri sapa? Heri Sontor. Pak Heri Sontor diku lagu penutupan mergo iki ya panjenengane Pak Haji ngersake lakon baku ya nggih ya. Nggih. Dadi ya hiburane kecekel, lakone ya iso kecekel dienggo ngurakapi kanggo penganten kekalih. Podang kuning Mbak Tatin, Mbak Elisa. Saking ngajak Mbak Saras sama Mbak Indah yo. Ya Mbak Saras karo Mbak Indah. Ya. Bar mangan bakso ki ayo nyambut Wah, gawe. Wah, dasare ya jan sing kagungan dalem pancen ya peradah temenanan. Rokoke ya nganti turah-turah isih bakso, isih snack, wah jan. Ya bakso ya gudeg. Heeh. Mengko esuk-esukane isih bubur. Iya. Jan elok tenan. Bubur apa soto ya. Karepmu. Nek karepku ngono engko aku khusus aku Indomie goreng loro nganggo ndok asin loro. Aku ya padha. Apa le kowe le? Padha. Apa? Indomie goreng loro. Wah jan. Ndoke pira ndoke? 15. 15 Karemane jan padha. Ndok gemak. Ya, rasa bawa nak ya. Nggih. Ya langsung wae langgam dhisik terus ndangduke podang kuning. Nenoni neng nong. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Obeng-obeng meter anggan goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi.
langsung dipeloke Mas. Ya. Elok tenan karang ya cedhak dalan tol kuwi mau dadi buanter banget ya 175 kilometer per jam. Mbak Endah karo Mbak Saras mundur, Mbak Oriza, Mbak Ayu, Mbak Neti tambah Ibu Pras maju. Nah, tinggal lagu penutup Lali Janjine ya Mas Gading ya. Lali Janjine. Ya, buka drum menes, potek tek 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 duk tek. Ayo Pak Menso. Tek tek. Spote ya gayeng Mbak Eliza. Jos niki spote sinten riyen nggih ta? Ayo gaweanku ki wis aku sok nganti lali gaweanku pirang-pirang sing nganggo ya pirang-pirang. Ya mung iki urung ana sing niru Mbak menawa sesuk. Nggih niku saged nggih kulaan wong pirang-pirang nggih. Iso berkahi Pak Geter menika. Aku ki apa-apa tak ayahi kok sa. Gaweke naskah ya kulino, gaweke Mbak Elisa ya kulino, gaweke Mas Gading ya kulino. Kulina. Apa-apa aku tak ayahi ya ming nasibku sing kurang bejo iki. Ayo lali janjine all artis. Kok terus majutke lagu ya ya awak dhewe saiki udah dhisik. Yuk. Angkat ke. Sor.
ora ayo Bu, maju Bu. Ora lendo. Jane nek tuwa ki ora kok. Lah nek tuwa iki mah kudu maju. Hah? Kudu maju. Nyontoni Bu. Nyontoni ya mengelek nak. Yo Dinot kok. Jan-jane. Jan-jane kowe wis bojone tuh keplak-keplak. Siap ya. Siap. Yuk. Jan-jane kowe ning wah jan nyenengke wong dasare ya lagune pirang-pirang mongko ya genrene werna-werna nganti sing joget kae gonta-ganti kostum mau nganggo rafia saiki genti nganggo apa nggih niku penglaris Pak iya nggih sesuk jenengan mugi-mugi njuk bar iki laris amin kabeh do payu nggih amin yo anakmu gading barang kuwi ha nggih iya Mbak Tatin Mbak Eliza iki yo kawengku wektu hiburane ya iso tutuk ning lakone ya sak iso-iso ya kecekel karo iso tutuk. Nggih, nderek memuji mugi-mugi Mbak Nuri kalian Mas Wahyu langgeng anggenipun bebrayan. Tansah pinaringan rezeki ingkang lumintu lan berkah kagem sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Kathah lepate nyuwun pangapunten Pak Geter Mas Gading. Nggih. Lan sedaya masyarakat wonten ing mriki sedaya pun nyuwun pangapunten mbok pilih menjang sanes wedal saged pinanggih malih nggih Mas. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Amin. Nggih,